Хорошо, ну, да? Sepiro to jerone iki. Banjir, Lek. Waduh, iki piye iki? Gas, banjir, gas. Iki ngrendem mesin ora ya iki. Samarku lek. Tapi ora lah. Wong kuwi sik sak ngono ya. Banjir guys, kita terduga lagi. Kalau orang nanti gini ngomong ya, di kali ini sekitar ini nih kali ombo. Jom, yang pergi. Bismillah. Kita mau beli yang mobil itu.